Sugeng siang. Tradisi ruwahan sarana ngegotra kerukunan ing madyaning masyarakat. Kangge ngintun donga arwah para leluhur ingkang sampun sumare, kelompok kegiatan lembaga pemberdayaan masyarakat desa Pedukuhan Surawajan ngadani tradisi ruwahan dinten Kemis 19 Juni siang. Kanthi mbeta ambengan 600 kakak warga Pedukuhan Surawajan kempal dateng Balai Padukuhan. Upacara ruwahan kapungkaran macapatan kalajengaken dedonga sesarengan pagas tumpeng lan dhahar kembul. Upacara ruwahan mangku ancas kangge ngintun donga arwah para leluhur ingkang sampun sumare serta minangka kupiya Menteri Kagunaan Budaya Jawi ngiras kangge ngegotra kerukunan ing madyaning masyarakat. Salah satunggaling warga negara asing saking Jerman ingkang ngrestani ruwahan Mark nelakaken kepareng dhateng gumelaring kedha ingkang dipun andhani déning warga Padukuhan Surawajan. Cukup semanten pawarta kula, sugeng siang.